Ing nalika samono, Yohanes Pambaptis rawuh ing pasamunan wilayah Yudea, ngelaraki piwulang, pangandikani, "Podho mratobato, amarga ratoning swarga wis cedhak." Dene saktemene iya panjenengane iku kang kapangandikaake dening Nabi Yesaya, mangkene, "Ana swara kang nguwuh-uwuh ana ing pasamunan. Podho nyawisno margining pangiran. Lurung-lurung kagem panjenengane podho lenjengno." Yohanes iku agemane kang kagawe wulu unta sarta apaning set walulang kang kadahar walang lan madu alas. Banjur diparani dening wong-wong saka Yerusalem, saka Yudea kabeh lan saka wilayah sak kiwa tengene Yordan. Wong-wong mau tumuli podho dibaptisi dening Yohanes ana ing kali Yordan kalawan ngakoni dosane. Nanging bareng panjenengane pirsa para Farisi lan para Saduki podho teko nyuwun kabaptis, banjur podho dipangandikani mangkene, "Hei, tetesaning ula pedudak, sapa kang marai kowe nyingkiri bebendu kang bakal teko? Yen mangkono, podho metokno woh kang sembodo marang pamratobat. Lan aja podho duwe pikiran mangkene, aku rak podho duwe Rama Abraham. Awit aku pitutur marang kowe, sanadyan saka watu iki, Allah waos mijilake anak kanggo trai Abraham. Karo dene wadung wis jumawes ing poing wit-witan. Saben wit kang ora metokake woh kang becik, mesti kategor lan kajeplungake ing geni. Aku iki mbaptisi kowe kabeh nganggo banyu amrih patobatmu. Nanging kang bakal rawuh nungko aku, iku luweh kuasa katimbang aku, lan mbok nyopot ageme trumpah wae, aku ora pantes. Iku bakal mbaptisi kowe kalawan roh suci lan geni. Panjenengane wis ngasto tampah. Panutone bakal diresiki nganti tapis, sarto gandume bakal diklumpukake ing lumbung, nanging rambute bakal diobong ing geni kang ora kena sinirep." Nalika samono, Yesus saka Galilea rawuh ing Yordan murugi Yohanes, karsani supaya dibaptis. Nanging Yohanes menggak unjuke, "Kawula ingkang perlu paduka baptis, lah kok paduka murugi kawula?" Nanging Yesus paring wangsulan, pangandikane, "Wis to, ciben saiki mangkono. Amarga ya mangkono iku patute aku lan kowe padha netepi sakai karsane Allah." Yohanes tumuli sumarah. Sakwise kabaptis, Yesus banjur mentas saka ing banyu, lah ing kono langit tumuli piyak lan panjenengane pirsa rohing Allah tumedak pindho manuk doro nedhaki panjenengane. Banjur ana swara saka swarga kang ngandika, "Iki putraning sun kang kinasih kang dadekake keparenging sun." Sakwise mangkono, Yesus kapurukake dening roh menyang ora-ora samun supaya kagodha dening iblis. Saklebare siam 40 dino 40 bengi, wekasan kraos luwi. Juru panggodha banjur marek ing ngarsane sarta munjuk marang panjenengane, mangkene, "Menawi panjenengan putranipun Allah, sumangga selo-selo menika panjenengan sabdaaken dados roti."
nanging panjenengane paring wangsulan pangandikane ana tulisan mangkene uripe manungsa iku ora mung saka roti wae nanging saka saking sabdo kang miyos saka ing lesaning Allah. Iblis tumuli nambut panjenengane menyang kutha suci lan dijumenengake ana ing dhuwur payone padalman suci. Banjur munjuk marang panjenengane mangkene, menawi panjenengan putranipun Allah, sumangga kula aturi anjlok mangandhap awit wonten seratan mekaten. Pangeran bakal ndhawuhi para malaikate tumrap sira. Sarta sira bakal ditadhai ing tangane supaya sikilira aja nganti kesandung ing watu. Pangandikane Yesus, ana maneh tulisan mangkene, sira aja nyoba pangeran Allah ira. Iblis banjur nambut panjenengane maneh munggah ing gunung kang dhuwur banget lan diaturi mirsani sakai keratoning donya dalah kamulyani nuli munjuk mangkini. Menika sadaya badhe kula aturaken dhateng panjenengan. Anggeripun panjenengan karso sumungkem sujud dhateng kula. Yesus banjur ngandika, "Wis lunga setan, sebab ana tulisan mangkini, pangeran Allahira kang kudu sira sembah." Lan panjenengane piyambak kang kudu sira pepeni. Iblis banjur ninggalake panjenengane. Lah ing kono tumuli ana malaikat-malaikat kang padha marek lan ngladosi panjenengane. Nanging bareng Yesus miyarsa pawarta yen Yohanes wis kacepeng, panjenengane banjur tindak sumingkir menyang Galilea, pindah saka Nasaret lan dedalem ana ing Kapernaum ing sak pinggiring segara wilayah Zebulon lan Naftali. Supaya katetepan apa kang kapangandikake dening Nabi Yesaya mangkene. Tanah Zebulon lan tanah Naftali, dalan menyang ing sagoro ing sabrangi kali Yordan Galilea, panggonane bangsa-bangsa kang ora wanuh marang Allah, bangsa kang manggon ing pepeteng, iku wis ndeleng pepadang kang gedhe, sarta wong kang padha manggon ing tanah kang kalimbutan ing wewayanganing pati, iku wis kapletekan pepadang. Wiwit nalika iku Yesus ngelarake piwulang pangandikane, "Padha mratobato, amarga kratoning swarga wis cedhak." Nalika pinuju tindak ing sak pinggiring tlaga Galilea, panjenengane pirsa wong loro padha sadulur, yaiku Simon kang karan Petrus karo Andreas saduluri, lagi padha nipaki jolo ing tlaga, amarga padha dadi juru amek iwak. Panjenengane banjur ngandika marang wong loro iku, dawuhi, "Bayu padha melu aku. Kowe bakal padha dak dadekake juru amek wong." Saknalika banjur padha ninggal jalani nderekake panjenengane. Sak banjure nalika tindak saka kono, panjenengane pirsa wong loro maneh uga padha sadulur, yaiku Yakobus anake Zebedeus karo Yohanes saduluri, ana ing prau lagi ngrewangi Zebedeus bapakne anggone nyulami jalani. Panjenengane banjur nimbali wong loro iku. Saknalika padha ninggalake praune lan bapakne, nuli padha nderekake panjenengane. Yesus tumuli ndelajahi sak wilayah Galilea kabeh, memulang ana ing papan-papan pangibadahe wong kuno,
sarto ngelaraki injiling kraton opotini marasaki sarupani leloro lan sarupani memolo kang tinemu ing sak tengahing bangsa kuno. Pawarto bab panjenengane iku banjur sumebar ing wilayah Syria kabeh. Sakae wong kang nandang leloro banjur padha digawa menyang ngarsane. Kang rupa-rupa lelarane lan sangsarane, wong kasurupan, wong ayan, lan wong lumpuh, sarta panjenengane tumuli marasake wong-wong iku. Wong golongan akeh padha gumrutuk nderekake panjenengane saka Galilea, Dekapolis, Yerusalem, Yudea sarta saka sabrangi Yordan.